Ya wis, alon-alon. Wiwit Kang Dewi sing nom dingin. Mrit. Sing nom dingin. Wi, yo wis kula nanya kelimik kok wi. Mulan nenek deleng sajen mesti ngilik-ngilik gedang ambon. Mri jal kaya ngapa lo gro apa ora suarane. adalah iwi mri cakatu mangane kurang ombok sepira sih ya semene ya alah yo mri cakatu syarat wong nyinden kuwi aja gamam-gamam rosak gamam cek rosak nek gamam-gamam malah ora dadi mrit cakatu cinggato oh iya mrit cakatu jane kurang ngambah setitik maning. Gue bewis mandan nambah. Gue bewis lah. Oh, perlu gue. Perlu di belajar maning karo tukang demung. Gala. Saun ini. Yui. Saun ini. Wong. Neko ya wong bagus. Wong bagus. Ngeraketna atik penting apa kok? Nang apa mam? Atik jejere cit kelambi ya nggih yo cit nggih talah ayo ndro aduh kena behel marai mas arep dimarai nyong iyalah di privat alah kelambi cekak kelambi cekak cekak-cekakan gue lah laun cekak ya kelambi cekak kelambi cekak noraketang kan tembungnya ora ketang lah klambi cekak siapa cit dalam lah iya kan jere ora ketang lah klambi cekak si anu apa cit kaos dalam dening kaos dalam dadine ketang iya ene diganti u apa ya katung klambi cekak ya bileni maning mas oh iya gue api kenang kono urung pas balini maning urung pas balini maning gue nang kono nyong seneng karo sabarmu cit iya bener iya kelambi cekak kelambi cekak noraketang dur apa ndek dur
Dadi batur. Dadi batur. Dadi batur. Dadi batur. Marianto. Marianto lah. Pundi sih Marianto? Nikah. Pak guru nggih. Dadi batur Taryono. Kaki Taryono. Mas Roro. Yo. Dadi batur Mas Roro. Nek citre nyong orang nguyai jajare sinden kang Banyuwangi. Aku aku kemang aku ya aku kemang ke ala kem ke bidikung pasti bagian sing kowe kok angel Gemang penak lah Gemang lu Gemang seneng sing lempeng-lempeng seneng sing lempeng-lempeng aku gemang aku gemang aku gemang pi mau nempi aku gemang Bagdawayu aku gemang Bagdawayu weh berarti kurang apa? Ngregel iya kurang adoh dolane kurang adoh kopine kurang kendel kurang kendel gue. Apa ya pak? Gari apa mending? Mundak mundak hati gelara hati gelara lara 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 apa ora? Ora lah lara terus apa maning? Jajere Dewi ngel maning pati suka dadi juragan gandul suka dadi juragan gandul pating gondal gandul pating gondal gandul apa nih gue? Gandule ing jere kon manut ya manut bae oh kotak warai suluk nyi dalang wati srowot apik banget kok gandul carita siji lima yo si Dewi karo Tandri thank you.
Ati. Lo